Awake dhewe bar nyambut gawe nganggo. Iki yo nganggo leren. Aku wis kesel. Tur yo wis luwih. Kenali go kene. Piye? Leren-leren sithik ngono lho. Piye to? Aku seneng piye yo. Aku ki yo bingung. Gandeng dicapukan ki yo ngono kuwi. Wis ngene wae. Kowe iki pantese dadi adikku. Saiki tak walik, aku nek ngundang kowe di ngono kuwi. Ya, kowe neng. Duduk. Duduk to? Lah saiki lungguh kene. Kowe yo panganan ora? Ora. Dadi ngene iki. Nyambut gawe yo nyambut gawe. Neng yo nganggo leren. Kuwi lumrah. Aku melek. Alah, Kang. Dadi wong kok melehan lho. Ya kuwi lumrahe menungso to, Di. Nyambut gawe ket mau kepanas. Saiki tekan wengi mlambiku meneh. Wingi bar kerokan iki engko kena kerokan meneh aku. Piye, Di? Pangling ora ora. Kok kaya masih aneh ya? Yo benar. Dadi kowe iki yo gantekke tenan karo aku to. Dadi Wah, piye? itu nanya toh. Lombok-lombok. Heeh. Wong tuku banyak. Kan tambah ganteng lho. Kowe engko menter karo aku. Piye? Regane pira deh? Oh, nek babakan kuwi kuwi sijine regane 2 yuta di. Gandeng ketemu mantri untuk sing apian. Gurkon bayar 1 yuta. Aku yo seneng to ya, Di. Ana tukang mantri apian ngono ya aku yo nggih mang pasang, Pak. Aku yo ngono. Bar dipasang cul rawel 1 yuta. Bayar. 1 yuta. Jane duwe-duwet kowe. Lah kowe wingi nembung utang iki lek kowe nyauri ora duwe duit iki yo mergo kanggo pasang untuk iki, Bu. Alah. Lah ngono kuwi di bar rampung pasang aku metu pamit arep bali niate. Lagi tekan Melawang aku diundang karo Pak Mantri. Pak, mang Bali. Aku cengkelak Bali. Enten nopo to Pak Mantri? Lemu mbayar nganggo duit palsu. Lah kok iso ngawur to? Ngawur piye to? Lah bayar kok nganggo duit palsu ki lho. Lah sing dipasang Pak Mantri iki untune untung palsu ya, Di.
Aku yo bayare nganggo duit palsu. Jumbo to. Oh. Nek aku dadi mantrine to, Kang. Heeh. Tak catal maneh lho pintune. Waduh, lah. Nek untu saged dadi untu asli. Kene sebrente lho aku polisi. Sik. Lah kok kuburane iso akeh polisi iki? Tunggu karep apa di? Pak Mantri itu Joko Pacul golek kuburan anyar. Golek kuburan anyar. Terus Natali untu-untune iku to. kuwi to. Bener yo. Bener di wah jan kecetat-cetit iki selakone. Kuwi berarti yo yo. Bener di. Kan mbakmu bener. Nek ngono ya berarti aku ya luput ya di ngambayar nganggo duit palsu iki mau. Ya luput loh. Luput banget Mas. Iki apike ngene di. Gandeng bendarane awake dhewe iki urung rawuh mereka. Iki longgar le leren ngono. Jadi enak awake dhewe iki dijogetan ngono piye? Senajan to mau wis ana sing joget bareng jek. Lah kene iki aku joget nang ora iki. Eto. Nggih. Niki nyuwun ngapunten awake dhewe ning kene iki dalam rangka Jonggrang Expo 2023. Kok Kapanewon Prambanan iki bermacam-macam seni iki ditumpuke ning kene iki. Pentas wis dibiayai. Wih, Elok to? elok tenan. Iya itu Panewu kuwi jos biyen ya wong seni gitu. Oh, Engko mulai mbok menawa ya jadi sangoni. Lah judul to. jadul. Makane kaya awake dhewe iki pemeran seni ya sing semangat. Aja ber
Nek ngene iki ra kena sombong. Ini aku kok lali ya, gambarnya kok ini. Bi. Jadi kayak tak sawang kawit mau. Kode bebocekan wae. Ketembangan barang. Apa wis langsung pagawean mengkayo? Dan ngapunten Gusti. Iki aku lembe kasih sekedar. Iku lho, pancoko sampe dibagi cepat. Wis senengane kok ngono to, Di. Wes, ora usah dicuan. Pak Cokro, Nggih, aku jauh marang kowe. Timbalan uji kumbaran iku nasib ana ing kaputreku, ya. sedih banget. Papunten berapa iki? Iya. Menika Joko Umbar. Rumong Ini balik sokan, pulau. kowe tak timbali coba umbaran. Nggih, Gusti Putri. Ya wis. Pak Cokro, lan koyo diem. Wes, kok diteruske ya nang nomor gawe? Nggih, Dara Putri. Ayo, Di.